Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Pripun kabare sedaya? Alhamdulillah Bu Guru nggih sae mawon. Saderenge kita belajar basa Jawa, monggo kita maos donga sareng-sareng rumiyin. Ila hadrati Nabiyil Mustofa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila hadrati Syekh Hasim Asy'ari wa ila muassis ta'limiyah Kebon Sari wa asatidina wa talamidina wa walidina al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Amin. Alhamdulillah. Sakniki pelajaran basa Jawa kita sinau bareng-bareng yaiku tentang welas asih marang kewan lan tetuwuhan. Artinya belas kasihan terhadap hewan dan juga tumbuhan. Mangerteni perangane cerita. Ing cerita iku mesti ono tema. Apa sebut tema iku? Tema yaiku punjere utawa underane cerita. Misale di cerita iku ono nyeritakno tentang apa. Nah, iku berarti temae apa. Terus paraga. Paraga iku wong sing meragakake cerita. Biasae lek di bahasa Indonesia, paraga iku jenenge tokoh. Wong sing meragakake cerita. Terus ana latar panggonan. Nah, latar panggonan iki artine latar tempat, panggonan kedadeane cerita. Cerita iku dicritakno ndek endi? Ndek sekolah, ndek omah, ndek masjid, apa ndek lapangan. Pokoke panggonan kedadeane cerita iku jenenge latar panggonan. Terus ana latar wektu. Latar waktu iku artine latar waktu. Kapan kedadeane cerita? Lah nek cerita iku mau kapan kejadian ceritae? Isuk, bengi, sore, apa dina Minggu, apa dina Senin dan lain-lain. Sing terakhir ana amanat. Nah, amanat iki artine pesen utawa tulodo becik sing bisa dijupuk saka isine cerita. Artinya, amanat itu pesan atau contoh yang baik yang dapat kita ambil dari sebuah cerita tersebut apa. Seperti itu. Nah, contoh iki ana cerita ngingu kucing anggora. Rini bocah sing sregep. Nalika prei, Rini tansah ngrewangi ibune nyapu lan korah-korah. Kabeh penggawean mau dilakoni kanthi ati seneng tanpa ngersula. Mula bapak lan ibune asih banget marang dheweke. Rini seneng banget marang sekabehane jenis kewan ingon-ingon. Ing omahe dheweke duwe ingon-ingon kucing anggora. Rini asih banget marang kucing ingon-ingone mau. Saben dina kucinge dipakani lan seminggu pisan uga didusi. Krangkenge uga mesti diresiki dhewe. Mula kucing anggorane katon sehat lan gemesake banget.
Nah, teko cerita iku mau coba kita golei endi temai, endi poro koe, endi latar panggonane, endi latar waktue, lan po amanate. Contoh nge, temai cerita ngingu kucing anggora wau yaiku welas asih atau kasih sayang. Kan ceritanya tadi Rini sayang banget sama kucing anggora. Ngoten nggih. Terus, paragoe sapa? Paragoe iku mau apa? Tokoh. Nah, tokohnya siapa tadi yang di dalam cerita itu? Iya, Rini. Berarti paragone Rini. Latar panggonane ndek endi? Mau cerita kucing anggora, ceritanya ana ndek endi? Nggih. Omahe Rini. Berarti latar panggonane yaiku omahe Rini. Terus latar waktu. Latar waktu. Tadi di ceritanya disebutkan waktunya kapan? Setiap hari kan ya. Berarti ditulis latar waktuwe saben dino. Terus apa sih Bu amanate ngingu cerita ngingu kucing anggora iku mau? Lah, amanat tadi apa artinya? Amanat kan contoh baik yang dapat kita ambil dari cerita tersebut. Lah, kira-kira pesan atau contoh yang baik dari cerita ngingu kucing anggora tadi apa? Iya, yang pertama, kita kudu sregep ngerewangi wong tuwa. Sing keloro, welas asih marang wong tuwa lan kewan. Paham nggih? Saget kan? Bedakaken antara tema, paraga, latar panggonan, latar wektu lan amanat. Alhamdulillah. Lah sakniki belajar migateake titik swara. Lah titik swara iku ana loro, swara a jejeg lan swara a miring. Swara a jejeg iku tulisan cirine tulisane a diwaca o. Ya napa Bu contohe? Nah, kaya ngene iki. Sapa diwaca sapa? Kana diwaca kono. Raja diwaca raja. Nah, swara a miring, ya napa Bu? Cirine swara a miring yaiku tulisane a diwaca tetep a. Contohe papan, tetep diwaca papan. Pangan diwaca pangan. Jaran diwaca jaran. Kawat diwaca kawat. Saged bedakaken? Alhamdulillah. Nah, pelajaran dinten iki cukup semanten. Mugi-mugi saged manfaat damel kita sedaya. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.